Bu, Bu, ayo atus bareng ya. Ora apa-apa. Awakmu kok mek adus. Adus sokono. Nek piye to pintune mesin cuci rambut tutup. Iya, kok sik. Piye? Iya sih tone. Gitu nang gitu. Apa Van? Aku nyapa. Ngapa Pi? Manuel loro lho Pi. Apa nih? Terus? Wis aja nangis. Ya wis.